pamer duit aja. Ngecek Viana. Lek buliran bolak balik war-war. Piye ta telepon padha meneng kabeh. Sama mau kan tunggu mah kok malah dolan. Lah mau kok nggone sapa mah? Omae Pak Kandam ya. Sinyale ngomah sing angel. Tapi ini malah tau tinggal neng kono. Lo mas emang wis tak omongi mak. Besok jam piro? Apa Pak kondisi tadi kurang? Sing ngurung sak ngalor sak ngidul rek kowe. Yang ngurungi awakmu santo karo perawan tua etan dalam yo ngelentek-lentek mergo kurang lem. Karang yogur sakmono. Apa ganti-ganti? Karo sapa? Boh. Edanu wis maroro. Anu. Oh, bareng numpak mobil. Sopo Rizky ya? Yo, saiki wis Joko.
Gureng ngungkuli wawan. Mantune kurang ajar, ora aja omong gawe kon. Hah? Wong karo mas njaluk lupute karo ngene-ngene tangane piye iki? Yo, foto-foto. Lampu etan ya. Ayo. Berarti ya umat-umatan. Lah Rijal rong ngalor ya, Mak. Duduk. Besok. Dia ini ngomong ibu ekono ya. Mencandir Rijal kono. Hei, minal aidin wal faidin ya. Ya. Luputnya sing akeh, Mas. Iya, wes apa urung? Wes apa urung? Loh, aja neh apa ora? Neh kok tak sapa sing neh. Siji ae ta. Lah iya wis badi parang. Alhamdulillah. Ya, muga-muga sehat wis. Lek ndongakne aku aja mulih se pokoke omahe dadi baru mulih ngono lho. Lainor, lainor ndang mulai ndang rapi. Cek keganggu corona ini. Marai raiso cuti ya. Lah, lek aku ora telepon mau arep-arep. Markona. Lah, wong-wong metu metu ini bengi-bengi metu awan panas
Terus mau cepat kudung muna. Apa no? Apa? Wes. Malah nganu.